Kersa panjenengan niki kados pundi? Kula enak-enak ndalang, geger gember rewer-rewer, lampu mati pet. Sampeyan ambyuk teng pangkon kula kok njur ngajak rangkat. Ngaten iki piye dereng mangertos Kakang. Anggen kula pijak piye menika rangkat. Jalaran kula menika seneng kalih sampean kok Kakang. Tresno kalih kula. Nggih. Menapa sampun panjenengan penggalih? Panjenengan nika katemben dados manten garwane panjenengan menika ugi putra Bupati Denmase Jayasari. Lah kok milih dalang niku pripun? Jalaran kula niki mboten seneng kalih temantene kakung ingkang kula senengi nika ingkang dalang lho Kakang. Mboten seneng kalih temantene kakung. Boten. Sing sampean tresnani sing dalang. Nggih. Sampeyan iki dereng ngertos. Dalang sakniku niku beda kalih dalang riyin. Nentenipun Kakang. Kula niku sesasi dereng mesti nek payu. Lah nek kelakon sampean dados bojo kula, napa kelakon uripe sampean rekoso, enak-enak teng omah sinanding tumbukaning bondo, putra bupati malah kedarang-darang kalih dalang. Punta Kakang dalang sapa nyono? Paton sampeyan gelem nampa katresnanku aku bakal ngenggono nrimo kalamun besok uripku rekoso waton bisa cedhak marang lanang sing tak tresnani lho Kakang. Mboten kedhuwung saestu lahir batin. Nah, menawi ngaten badhe kula tampi tangan kula kalih. Ngedeki atiku wae kok tulung ki ana apa? Ana apa, Nduk? Dioyak-oyak, Kang. Iya sapa? Dari rumput. Yo iki lho Kang, gara-gara sampean ku yo mlayu mantene. Saiki aku dioyak-oyak dara wedana yuyu rumpung ki lho. Gara-gara aku nggo mlayu manten, ndara-dana yuru ngoyak-ngoyak kowe. Heeh. Dalang ki mau yo urung Lah dibayar. isi ya ngene iki piye? Kan arang-arang main wae terus nggawa mlayu ngantene kok, Kang. Arang-arang main dalang sepisan wae malah durung kebayar. Aku go pikiran seragammu nggono dadi sinden iki wis lunak. Utang kok, Kang. Wis utang. Lah ngene iki lek ku nyaur iki nganggo apa, Kang? Iki sedelok menawi sura lho, Kang. Sampeyan tak yo mikir lho, Kang. Mateni wong Ndara Putri. Ya Kang. Klambine niki sing mendring Ndara Putri dereng nate mbayar. Jadi Ambarwati lan Ambarsari, rasa ndak kuwatir mengko aku sing lunasi kabeh utange kami kuwi. Niku leres. Aja kuwatir. Nah, saiki ngono wae rek ning kabeh wis kebaco. Ninggalke papan anggon kundalang malah kepara mantene katut dalane. Kanggo pengeling-eling anak putu besok, nggon kundalang kae mau panggunge diroyong-royong. Nek dadi desa panggung royong, nek kutha panggung royong. Mula perkara iki ayo padha ditanggung bareng-bareng. Nek panjen kepikir aku iku sing Wah, repot. Keterak deleng rese repot. sing dalang rese iki. Kuwi dulang rese kuwi. Boten dulang. Ayo dulang. Dalang. Dulang. Alah. Jalan. Kangge sekakel jebule. Ndara wedana yurumpung. Dulang supanyuno. Bayarane pundi? Heh? Bayaran kula dalang. Bayaran matamu. Lah kok ngoten niku pripun? Kuwi wis repot. Piye janjiku karo kowe? 8 juta. Hah? Ning Tanggapamu 8 8 juta. nggih. Nanging nek didangu karo kanjenge tak kon ngomong pira? 10 juta. Lah. Yo kene kowe ndulang urung bar. Kowe nggawa mlayu nganten. Rugi aku tekor. Torok. Donge aku entuk untung 2 juta. Saiki rugi. Nggih. Monggo untung kira tak mek dhewe. Lah sampean badhe 2 juta. Bani 2 juta. Nggih.
300. 200. 200. Pira? 500. 300. 300. 200. 500. Tadi 1 juta. 500. 500. 500. Dadine 2 juta. Lah aku ndak gak umah. Sampeyan ngedume pripun? Dah lek ngendem ya ngendem. Lah nggih klentu 500. 500. 1 juta. 300. 300. 200. 1 juta 500. 200. 200. 300. 500. Dani. 2 juta. Lah aku ndak gak umah. Lah sampeyan iki terus. Wis jauman lah wong gak dibayar. Ah, nggih. Lah kula kelangan 8 juta. Kalau sampean mek 8 juta to ijol. ijol napa? Iku nganten inu-inu. Lah sampean 2 juta njaluk ijol ta ora? Ya, ngene ae. Pripun? Aku gak iso untuk untung 2 juta lah. Terus Aku njoli sinden. Aku iki nek ana sinden nyoran. Yo pengen. Ndoro, sampeyan iku ndak tesih kiyat. Ah, ora kuat lah mau tak lus-lus kok. Tak mulai wale. Tak pok-pok. ngoten. Ngono tak es meneng lah jaman. 2 juta ijol sinden. Jol sinden. Iki dulur kula kan. Aku nek sinden ngene udah pati seneng. Mila sing pundi sampean? Sinden nek cendi, bokoke gede ngompolan. Ngompolan, Ndoro. Sinden yang dulu nih. Ya niki lho pawaan. Iya, Ya 5. Ini lho. Nggih. Wong 5 lah. Tidak apa-apa. Lho sampean Tahan pukul, Ndoro. Tahan pukul. Woi, Cara mesti yuk miti. wis tahan goco ya. tahan Wong aku nek bokoke ngedit. Sewaduk kok ngene bledos. Dara-dana dereng kagungan garwa no. Sama. Sampean Duwe mbonyo ning didemeni wong. mateni. Ampun kodok-kodok, Ndoro. Banjur lumrah to Kakang rupane mawon kados ngaten. Lu nek rumah gak mingiri ane elek. Lah napa? Wah, mau cilik. Lah iku apa sing Cilik marai? Nek mau kuwi. Mbok nek sampean sakniki duduk. Dulur kula tak pasrahno sampean. Nah, iki lho kalau cocok kan. Pawakane gede Eh, dhewe. kowe mau gak ngomere maton. Lho, nggih napa, Ndoro? Nggo minyak. Alah, Ndoro sampeyan iki terus putih. Nak remason niku lumrahe niku nggih weteng kembung. Masuk angin. Tenggo wangi-wangi. Iku odorono. Minyak ngoten lho kok remason. Rumahku nek remason. Mun sampean tari dhewe nek gelem Nduk. sampean pek Si bojo. Dara-dara. Dikira sama nduk. Kula ambar sekar. Ambar sekar. Sing. Sing sekar apa nduk? Jeneng niku Ndara. Iya. Lah iya. Lho ngono kok isih kepengin rapi. Ampun isin lah, Ndoro. Ngembung kalih wong wadon niku ampun isin. Ngo aku tak tuku dah obat. Obat napa? Obat patuk. Obat kuat ngoten. Kowe lak yen gelem. Tak ndono kembo loro. Oh, jek kula purun. Nek kula gadahi bebono. Kowe menjaluk. Jek gadahi pejaluk. Umrah nyame doa ini disenengi wong lanang. Kowe menjaluk iki umrah. Umum. Doro-doro iki wonge sugih aja kuwatir. Mendono kondang branginan mendono nyunyur wong. 1000 camat to, Nduk. Nyaluk apa? Monor mio, Boten. vario tes, Jek boten. Jupiter jet. Kula boten putus Jupiter Jupiter jet. jet. Nyaluk kalung sing gedene sak rantai semur. Boten nek kula mlaku. Gelang sing sak roda plaktor. Jek boten. Nyaluk apa? Gampang nyuwun ali-ali. Ringan. Sepele Ndoro. Ali-ali nyaluk. Nyaluk ali-ali sing model apa? Ali-ali sing ngaten makane ndoro. Nganggo mata? Jek. Mata inten? Boten. Berlian? Boten. Jemrot? Jek boten. Moto kok Apa, jembrok niku napa? Napa? Jenengan gimana? Sing cetok. Jemrot! Moto kok jembrok. Wah, petinggi-petinggi Parno. Purno. Bukan Parno. Mata jemrot? Jek boten. Nganggo mata apa? Matane ndoro-ndoro yuyu rumpung. Iya, aku ngen picek. Sakane sampean purun apa boten? Wah, sampe nak meletus, Ndoro. Lah sampean Umama ning warung bengenyek nak barang.
sampean niku. Mbok nak paringilah matane sampean lah. Njaluk moto matane. Ya, njaluk moto sing ndi? Moto tengen nama moto kiwa. Kabeh. Kabeh. Oh enggak njaluk moto pelem iki. Pun sakniki ngaten mawon Piye? sampean ampun nyalahke kula. Kok enggak nyalano kowe piye wong antene genahne mbok gawa mlayu? Ngoten. Iya. Takok karo Takok. upama sampean dalang. Omong dari dalang. Yes. Mantene tiba teng pangone sampean. Ngantene trimo ning mangon kula. Terus sampean dijak mlayu ngantene. Tinjak mlayu ngantene. Jane sampean gelem ta ora? Aku tinjak mlayu ngantene. Nggih. Lemah. Tinjak mlayu ngantene kok emoh ae. Goblok aku ya. Ngaten. Iya. Oke, mana iki, Doro? Gue mana inu. Padha kalih kula. Kowe. Kula dialang. Dalang. Mantene tiba teng Mangen tiba panganem. Kula dijak mlayu. Gak mlayu. Kok ngantene ayu. Kula nggih gelem ranggo heman piye. Wah, Sampean dibanting. banting. Dalang banting wong wah. Dialang iki teromong Pak. Wis, gelem yo tak rungket, ora gelem yo tak rungket. Lah nek kula mboten gelem, Monggo tak sembadani. kula wani kali sampean. Piye? Wani. Piye tak? Tak bali. Lagu-lagu ngene apel. Singil bubulen nek. Tangan ketularan kowe. Wah, iki. Santos to. Kepikut kecekel kalih Ndara-Dana mergi petinggi-petinggi niku kathah. Nah, Ndara Putri, sakderenge kula panjenengan sinden-sinden kula niku kepikut tawi kecekel mbok sampean kondur kemawon. Kang dalan sapa nyono? Ibarate sampun dados bubur pun kebacut. Ngaten, tetep melu kula. Nggih. Nggih pun, ngaten kula badhe tanggung jawab. Njur wayang kelir sing sampean beto wau sampean deleh pundi? Sarene ngene bukti anggen kula mlayu sing kula bucal wonten sawah sisih wetan mau lho, Kakak. Wayang kelir sampean buak sawah sing sisih wetan. Nggih. Kanggo pengiling-iling anak putu besok sawah kae katelao sawah sekelir. Aja pucet lambemu garing. Oh iya. Ngono ya. Pripun? Kae punggawaning praja. Kena diarani raja. Irumpung petinggi-petinggi kae kena diarani raja. Mula awake dhewe ning dikepung karo para raja kanggo pengiling-iling anak putu besok nek ana reja-rejaning jaman ing papan kene katelao ngepung raja. Mlayune buan. Aku anggere mlayu kecengal, mlayu kecengal. Sampean iku to, Ro? Wah,
Manek angurang wan mlayu rangwan nuntuni dalan. Nggih. Sing ngene ya. Nggih. Kene besok nek ana renjaning jaman prenggo aku angger mlayu kecengal, mlayu kecengal. Nggih. Dan yo iso tengah. Oh ya. Saking rumaos kula Ndara Danayurma niku kecalan lacak. Ning nyatane kok tesih njungke mawon kamangka nggonku mlayu niku tilas babakan alang-alang, lincip-lincip niku bubule ben kecocok, ning nyatane kok tesih slamet. Niki pripun, Ndara? Rasa sawetara iki Kakang. Sampean Saya niki. saya lurah, kowe tak salah kok lemes ki napa, Nduk? Lemes Kang, aku iki wong ketelak kok Kang. Heeh. Ketelak. Iya aku yo ngalah wong mlayu ket mau nganti iki kok, Kang. Esuk nganti beduk ora klebur napa-apa. Lambemu garing, gorokamu garing. Tenane sing ketelak iki ora kowe tok kok, Nduk. Nok, Ndara Putri nggih ngelak. Jek gondange kula desalen kok monggo punyaniki pados banyu kangge nginum to Kakang. Niki tengalas. Duh lor aduh kidul napa enten sumber. Pados sumur napa sumber wonten nonton banyune kangge nginum ten Resi Kondang niki lho kersanipun mboten salen. Nduk, Ambar Sari, Ambar Sekar, ning kene wae aku tak golek banyu ya. Ya muga-muga entuk tak kiwa tengene alas kene iki. Pripun Kakang? Nah, telesan. Enten sumur, Ndara Putri. Ana sumur, Nduk. Wonten Terus sumur banyu kok. endi Kang? Jenengan mboten beto banyu kangge nginum lho Kakang. Enten sumur sing nggih nyiduk niki mboten enten nek. Terus pripun? Timbane mboten enten. Lah niki terus pripun? Nah, pun ngaten mawon. Ora ana barang kang mokal kalamun Gusti kang ngersakake. Sumur tak gulingne, Nduk. Tak gulingne monggo Ndara Putri. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Ayo, diombe sak warga. Mas seger Kang rasane Kang. Alhamdulillahirabbil alamin. Panyuwunku diridhoi karo Gusti Allah. Nyatane sumur kok bisa tak gulingke. Sing ngantos gumun iki lho Kakang. Iki kahanan aneh nanging nyata. Tembung menterenge aneh tapi nyata. Lho sumur kok digulingno. Mula sumur kae katelao sumur gumuling. Kula ngantos lempok, Ndara. Bocah wedok mlayu bantere ra jaman. Nggih, kula nggih gumun. Nek bocah wedok mlayu banter karo kentut. Pak-pet. Wah. Wentune ora ning desa wah ana ora sing sak mono ambane mlayu bantere ngono. Nggih. Seseni? Nggih. Sak lore tengah desa ora-ora mbah. Lha iya ta ora? Percaya ya ora mbah, ora percaya ora mbah. Oh ya ngono. Kok Kang? Weteng mok kok tekem ae iki. Aku ngeleh kok Kang, aku lesu. Ngeleh. Heeh. Kowe Nduk Sari. Wetengku luwe Kang. Ndara Putri pripun? Nggih Kakang, mbok jipat niki pados wewan napa-napa kok nggih. Lah kocur ane ngelak saiki luwe.
esuk nganti srengenge lewang ora maem apa-apa. Pun ngaten mawon. Pokoke keneng diganjel usus kula tak padhes pangan. Nggih, padhes wowoan iki teng alas keten nae mboten wowoan lho, Kakang. Ndoro Putih. Apa? Nika kok enten tanduran ijo royo-royo. Nika tanduran apa nggih? Padhes semangka nika lho, Kakang. Nika semangka, sebelah nika timun. Pak, niki giatuk. Cocok lho. Najan ora klebon sego, ning klebon semangka karo timun. Kena nggo ganjel weteng. Tak njaluk karo sing jaga semangka. Ngono ya. Nyolong kuwi dosa. Kang aja nyolong dosa, Kang. Coba nek kepepet. Lah kena Nek ya. kepepet ra apa-apa ning wong sepisan kok, Kang. Ngono ya. Ati jangan suwe-suwe. Sing apik ya sing nembung, Nggih, ditembung harus. ditembung. Lek, Pak, Mas, Mbak, Kang. Aku njaluk semangkane nggih. Kula nyuwun semangkane nggih. Nah, iki sauri nggih, sing nyauri kok wong 2 juta iki. Sing tandur iki wong piye? Ning Kok koyok sepi kaya ora ana wong. ora ana wonge arek gubuke tak inguk ya kosong. Lek, Mas, njaluk timune ya? Iya. Ya wis ame. Wis Kang, kok sak konangan sing duwe lho. Dicawisi peso sisan. Iki sing duwe Tegal iki tangan iki duwe. Lali lho. Tekeli nduk. Kang. Lho, timune kok Wong terwong papat kok timune mung siji lho. malah kaya timonku. Tekeli nduk. Timune sampean bungkek kok, Kang. Wah, apune. Ayo, Nduk. Terus kita dadak semangka. Ketok. Gue ganjel iso, Bu. Bagian lho. Bagian lho. Lima ratusan dulu ya. Lha sampean nek dipangan kok sing konangan sing duwe kok ya. Wah, lagi Kang. Aku tenan Kang. Panen semangka, Kang. Nggih, monggo jenengan nuwun. Ger niki panas banget. Walah semangkane kok muah sing iki. Kok sithik. Mbok nyilih pesone Bayu. Lagi, Kang, semangkane. Jos tenan semangkane. Lu gawana timun. Timun mau siji ki lho. Bocah wedok kok dolanan timun. Nah, iki senenganku timun ngene iki. Senenganmu timun. Heeh, senenganku timun sing ngene iki lho sing gedhe. Timun nggonku malah kuwedi meneh. Apa le? Apa guyon apa? Mana tidak? Enak. Caramu mandel piye, Kang? Kok legi ngene iki? Coba. Iki mboten Lho, Ra. anjen. Kowe kok panen semangka ki Tegalmu ngendi to? Oh, sampean durung kemerep. Durung ngono Tegalmu. Tegal kula. Lah niku mengetan mengulon tak Tegal iki. Iki semangka nggonmu njupuk ning Tegalan kuwi. Nggih. Nggih. Enten apa? Heh? Nggih. Olehmu njupuk kok kono? Nggih. Lah timun iki mau Nggih teng ngriku. sisi wetan kae. Nggih. Biar. Enak tak tutukne lah nesu kok lah. Tutukne mangan sih. Bar mangan tak nesu neh. Wong sampean ki ya melu mangan kok dadak nesu iki ngopo kok ya? Apa semua kan? Semangka urung wayahe ngundha kok dadi pangan iki. Lah niko malinge. Ndi? Niko. Bajingan tengek. Potonganmu barek nyolongan. Kula mboten nyolong. Jika ning mboten kandha. Tunggale lho. Sami niku. Bajingan. Nek kula wau pun nembung kok, Ndoro. Nemu piye? Pak, Mas, Le, aku njaluk semangkane yo.
Nggih diwangsuli ya nek sing akeh. Ngoten kok. Sing mangsuli cangkeme sapa? Cangkem kula dhewe. Oh, awatane gwenthuk. Sing duwe semangka ki aku sing nandur aku. Sing mundhut Sing duwe urung ngrasakno kok. Wong liya kok kari mangan enake. Maaf nggih Ndara. Maaf apa? Sampeyan iki lho, Kang. akan maaf. Nggo heman Mas. Waduh, mateni wong. Lho wis enak jane. Wah, iki pun wayang ngunduh niki, Kang. Yen duwe yo games arek. Niki pun wayang ngunduhne ngangeten wong niku. Mangano nek sing duwe ku apik ae. Nek sing mboten duwe. Ora duwe yo wentuk iku. Ah, icep-icep kok. Nyolong ngejak cah wedok-wedok kowe cah wedok malah dari gajian. Nah kamu iki Sing nyolong kula niki dulur-dulur kula. telu iku Sing setunggal nika mboten Jawa yo. calon bojo kula. Ron bojo apa? Nika nganten. Lah melok kowe. Kula kecape niku dalang. Lho kowe iki isine sapa lha iki? Dalang sapa nyolong? Dalang rapati payu layak nyolong semangka. Sesasi niki blas apit mawon sekabumi mboten nanten senanggap. Wah, ora ono nanggap wayang ndelok kulit. Ketoprak terus sing laris. Kandhani kok. Kula kudu melu ketoprak mawon. Nganten kok katut kowe iku perkarane piye? Kula dalang mantene kakung niku rupane mboten dijaji mergo dalange bagus kados Marcel terus katut. Ngantene bagus. Nggih. Oh, raine kaya blonceng enom ngono kok. Kaya sapa kaya sapa? Marcel. Kok Marcel? Sapa? Ngono kok kaya Marcel. Ora Marcel. Yaskel. Wong tak juotos untumu kok. Lah loro kuning-kuning iku sapa? Niki sinden kula. Sindianmu Nggih. wis payu ta urung iku? Sik prawan-prawan. Mateni wong. Bisa prawan. Ngene tak rembuke anut wong tuwa ngenah. Oke. Kowe nyolong semangka iki arep mbok dol apa arep mbok pangan? Niku aku kecape wetenge do luwe kula nyolong mboten kula dol kula pangan. Mergo sing kepengin mangan semangka iki sinden dulurmu iku. Nggih, Ndara. Pek kabeh semangka sak Tegal. Alhamdulillah, Ndara. Sing setindang kebagus. Saestu. Nak perlu ora semangka tok. Sak Tegal-tegale pek kabeh. Pintere wong iki. Tidak bisa. Kaget aku. Tidak bisa. Kok ngoten niku, Bro? Lho nggih. Oh, sing duwe iki aku kok. Sing nandur ki aku, sing rumati ki aku. Ayo bener nek Tegal iki Tegale Kakang Penewu Sukmayana. Nek sing rumati aku. Arep diwenehke kangelanku ora ana upahe Wis Kakang. diomongi anggere anut ya penak goblok ngono kok. Tegal ben dipek lah ning kowe iso garap ngono. Lho kok malah aneh. Lho carane acah. Tegal diwenehke kula sesuk garap. Tegal pek ning Ijoli. Malah mboten di dhuwit kula, Ndara. Jero nek potonganmu ra ndek dhuwit. Dalang mondering bayar kula pun mlayu kok. Iya, utang kaya gudik kok. Nah, Mon tompo amplop mboten. Tegal pek Ijoli Joli napa? sinden. Sinden kula ni. Loro ni. Iya ah, Lho sampean gereng gadah bojo. wis tau ndek bojo duda aku. Ngoten. Udah berang-berang tahun anggap wajar kaku awakku wis matane. Lho sing kaku awake napa-napane? Barang dingae takok ae. Nggih, Ndara. Adik kula tak tarine, Nduk. Piye, Kang? Kowe tak pamakno dagangan ki arep payu. Heeh. Iki ndara-ndarane do arep ngersake kowe kono. Matur dhewe. Tak dom sijinan karo dulur Bang Jaya. Ngoten. Duda iki Joko. Ngoten. Sing tuwa entuk sing tuwa, sing nom entuk sing nom mboten. Ya kari engko pitunge. Ngoten pun monggo mi. Kari do gelem ta ora? Gelem ta ora, Nduk? Piye, Nduk? Nggih kula purun. Kang kowe. Jek kula jek purun. Sing tuwa melase lho. Monggo. Aku milih iki ae sing penane gampang. Kula Bocah iki anggere cangkeme papak diremban. Tapi yo ngono. Lah. Nyatane mangan semangka ya telap-telep. Dadi katuranggane niku nek tuntuke papak niku mesti jeremban. Wah, cara sapi diremban, dami-dami garing yo games. Lah nek sing niku katuranggane pripun Kakang wong kula dereng saged maca Piyaen iki. Kowe yo kegeden wakang. Mlaku sikile nganti nyaret-nyaret. Cemong. Oh, ya. Wah, boten gawa apa. Kula seneng sing Wis pitunge wis dadi lho ya. Oh, ngoten nggih. Sedina meneh kowe bakal dadi keluarga Maja Semi. Oh, ngoten. Hmm. Nggih. Rek ning kula
ajeng dados keluarga Mojosemi, nggih kula gadahi penjaluk panyuwun kalih panjenengan. Jaluk apa? Supados dipun ayomi Ndoro. Perkarane Kula nggo mlayu nganten iki doyak-oyak kalih Ndoro Penewu Yuyu Rumpung. bakal sing ngeloni ku ya kangelan aku. Lah sampean keluarga kula kok Ngono. ipe kok iji. Mang Jaya. Jak mulih tak pak-pake Yuyu Oh, Rumpung. saling mulai, ayo do mulai nek Mas Dik. Ayo. Tuwa-tuwa kemajuan Yuyu Rumpung. Kok kemajuan? Ora montor-montor tok. Tekan wong nganggo sekok. Lah, sekoke pedhot sisih. Ora mendhot poklek. Nyek wong. Aku niku nyenyekan wong desa. Aku ngene iki ra guntak. Ingaren kok mlaku-mlaku teko kulon kali Yuyu Rumpung. Mulai buron-buron. Kewan, Ora. menjangan. Gak. Lah apa? Goleki dulang Suponuna. Ora ana dulang Supanyuna gak ana. Wah, mboten mudeng niki. Goleki dulang Suponuna. Ora ana bedhek. Goleki jalan Suponuna. Cetha ngoten lho, Ndara. Ah, barek-barek. Dalang sapa nyono? Ya. Kok goleki arep apa? Wah, wong mlayu nganteng. Sing digawa gelem apa ora? Ya gelem. Wong sing digawa gelem kowe kok geger. Iya nyanyi kok gelem. Nanging jenenge lak nambah Wah, jauh sing tugas. kanjenge. Nganten kuwi putrane Kanjenge Paranggarga. Nuwe mantu dienggo mlayu dulang Suponuna. Aku dipercaya kon goleki. Nyekel dalang sapa nyono? Lah, Dalang sapa nyono sedina meneh dadi keluargaku. Saiki manggone ning omahku Mojosemi. Dadi nek kowe arep nyekel njaluk karo dalang sapa nyono, langkai batange Sukmayana. wong nyambrang enak tanah ngono. Golek perkara niku. Golek perkara iki golek musuh. Aku iki wis kondang tungketan. Medono. Tung ngindul. Tanang. Ngindam terbelok. Amping-amping kumbunan kowe iki. Kowe kena kondang nang Tan Kali. Ha iya. Nyabrang kulon kali aja jajal-jajal samplok. Ayo nek nantang uroni kowe. papan sambung ora pinggat nyawamu. Tak buroni kowe. Wah, Sabuk karo welang andalane Yuyu Rumpung. iya. Ora mung kowe sing duwe aji. Ora mung duwe sing duwe pusaka. Iyo, Ayo tak. Kiai Rambut. Ngerti klibate Kiai Rambut pinutung mlayu gendring kowe Yuyu Rumpung. Cetakon dosa kowe, he? Aku keseleran ya malah. Enten opo? Lah sajake kok telengakan ngiwonen Darang. Wah, piye lah. Leno mudhar aku tak kandhani. sabar bledek. Sampun mrene gasem ngono. Lah kok leno mudhar. Gelut. Penewu gelo. Lho ditantang. Sinten ingkang nantang? Penewu Mojosemi. Sukmayana, perkarane napa? Ngayomi wong salah. Lho penewu kok ngayomi wong salah. Goleki dulang Suponuna ndalah payune ning Mojosemi. Lho, wis ning ngono. Arep tak cekel kok ngayomi. Jare meh arep dadi keluarga Mojosemi.
Iki nak golek perkara. Lajeng gelut kali sampean. Wah, ora trimo gelut. Wah, aku ngagar sabuk kala melang. Kemangsaku nek dhewe dia bareng kok aku diwagar. Rambut minutung. Wah, gas kok sampe bledek. Lajeng panjenengan Wah, moro ning omah. Lah enten damele napa? Kowe iki biyen nak geno. Nggih. Maling. Nggih. Nggih. Kowe iki mari tenan lek dadi maling. Nggih kok. Aku rene iki arep kongkon karo kowe. Kowe nak kon dadi maling. Dadi maling? Iya. Nek sing ngongkon sampeyan kula purun. Tenan? Saestu. Opane tinggal 17. Oh ngaten nggih. Nolong usahane penewu Sokoyono. Sak niki. Sing ana rambut minutung. Sak niki. Ya, ngenteni nek ketoprak bak. Maning. Iku saiki. Nggih. Repot ada wong niku. Sono kejalangan umum. Ya kowe. Aja meneh kok kelamake menungso, kewan. Godhong kayon ae sirep ketiban. Sirepku sawur lemah kuburan. Turu kabeh. Siji-siji ora ana sing gemelek. Rasane atiku melang-melang ora kepenak. Beluh. Kalenan aku. Sondong magerti cepur masuk. Kowe iki. Tekan kowe kok melu leno iki piye? Bengi iki aku kemalingan magerti. Menapa ingkang ical? Pusaka babat cacahe kalebu kiai rambut pinutung ilang. Yen kowe iki tilas maling, Nggih. coba lacaken kira-kira sapa sing wani nyolong pusakaku. Maling seka telatang iki. Ah, nggih. Kula ngertos niki maling Brang Wetan. Tuladhane niki kangge sirep niki lemah kuburan. Hafal kowe. Pun hafal. Kebiyen gaweamu. Oh nggih. Baline pusaka tak pasrahke karo kowe, magerti? Tindakno. Sedika ngestoaken. Sadoh saka Mojo Semi. Ora ngarah. Wong Mojo Semi padha ngerti. Leren, layeh. Ngene kok bajingan. Bajingan capiro. Aja melek tumuli nek aku urung adoh.
setan apa iki? Iya. Kok jen apa setan? Waduh. Ora pangring. Ana delamaan teko kene. Mesti pawungan iki sing dijupuk. Lanyune mumpung durung adoh. Hei, enteni. Bajingan kowe. Lho, kowe sing gentho. Maling kowe. Lho ki njupuk barangku kok. Lah iki asale kok ngendi? Entuk ku nyolong. Lah iya ora padha bajingane. Nanging aku sing kangelan. Lho, kowe iki biyen sumpah karo aku piye? Lali aku. Matamu. Biyen kowe sumpah jare ora kudu maling ning Brangkulon. Lho kok kelayapan kakek aneh. Ning aku ora nyolong bandamu. Ora nyolong bandamu. Najan ora nyolong bandaku. Iki bandane ndaraku. Ngono. Lah kek ora kuwi. Lah saiki kowe nyolongi nggo apa? Ya dikongkon ndaraku. Lah ora wis. Iki ben asale nyang Brangkulon ben bali Brangkulon. Tak jaluk untuk pangeran. Ora entuk. Ora entuk. Tak rebut. Jotos pisan. Wani kowe. Ke wani kowe. Wani kowe. Gelut urung gedel kulite ngajak pentung-pentungan. Yo, kanggo pengeling-eling anak putu. Entuk pentung-pentungan karo Dipokerti besok ing kawan kene tak jenakno pentungan. Dipokerti. Nganti menggeh-menggeh. Guru aku kok ngerak. Guru aku kok iso garing. Ora ana banyu liyane. Iki ning tengah ora-ora. Yo. Ki ana banyu ning tambak tak ombene. Banyu tambak lah. Rodok lega hatiku. Lagi ngopo iki, Mak? Ngombe ketelak dene. Ngombe kok banyu tambak. Yo, kanggo pengeling-eling ing papan kene. Kok menawa besok dadi reja rejaning jaman tak jenakno tambak ombene, Dipokerti. Kok kurang marem, ada kok golek yae. Ana bumbung iki rak ono enek wong endi? Le! Iya apa kuwi? Beres. Aku jaluk mobil kene ya. Itu. Ya, tak ngombe aku. Ijai sikit ngombe sak wareke kok. Oh. Wah. Legene tak ombe, wonge lagi deres legen. Yo, ing papan padunungan iki katelao dresen.
kali gede. Apa dene bisa nglangi? Waduh. Nglangine kok batang pinter. Ya ing papan kono wae dipokerti nglangi batang. Besok mbok menawa dadi reja-rejane jaman tak jenake batangan he, pokerti. Bocah-bocah wis do mulih barang, mulane ra ana wong teko nyang kene. Ya wis ben tak sabari. Mbok menawa kono tamu, bakal tak ladeni ya kae sapa. Lho sampean to, Kang? Iya. Beneran Kang sampean rene. Kanjeng. Apa? Lho wedakmu wis resik iki mau dikosoti wong pira? Dikosoti kok ngapa marang nganggur dikosoti wong sampean. Nganggur. Ora entuk tamu blas. Aku ra duwe tamu blas, Kang. Ya gek iki sampean tak teko nyang kene iki mau. Dan monggo nek tamu aku ora bayar. Loh, ya mbayar Kang saiki nek biasane ra mbayar apa-apa lha iki aku ra duwe dhuwit. Lho kowe iki yangku dhewe kok mbok kon bayar. Lho nek biasane rak nek entuk dhuwit, wong lanang liya-liyane kok wenehke aku. Kuwi ra biasane mergo aku entuk kaya. Lah saiki aku ra entuk dhuwit kok iso tak nggo mangan apa? Ya ngene wae ya. Ngapa? Dene nek perkara manganmu aku sing tanggung. Nah mulane kuwi ayo ndang tak keloni. Iki lho Kang Fajar, hawane anyep sak pore getar. Ngene ya. Nek dina iki aja aku. Ah terus karo sapa? Ngene. Iki biyen iki padha-padha bajingane. Sapa? Oh, Sondong Majruk. Wah, apa kae sih watani? Lho Sondong Majruk iki lah ya wis sumpah jane. Dekne gelem ngombe ning moh madon. Lah nek aku rak sumpahku gelem madon rak moh ngombe. Terus karepe sampean? Engko rayu. Oh, engko nek wis gelem kok rayu, engko jak kelonan lah. Kang, pokoke sing baku aku entuk dhuwit. Wis perkara dhuwit. Mbah tuwa mengko. Nek mengko lakon, wis dhuwitmu ora sithik. Ya wis sampeyan nek wong 10 ae akeh iki. Ya tak ladenane aku aja kuwatir. Ya. Ngono bae kok wedi apa? Darah gelem ngono. Apa? Iki. Apa cilik ngene? Iki ora. Yar. Apa? Mangono wong rene. Gak blas ada tamu aku. Aja ngapusi kowe. Ora. Ngapusi dosa. Nek ra ngandel kono tilik ana. Sing kok kuat apa orang ladene padha cilaka cilike ngono. Mang aku ngerti playune mrene. Heh? Ya wis aku tak balik nek ora mrene. Aja balik Kang. Nyang kene wae wis to kene lungguh sampean tak pijeti. Wis to. Aku nak cedak wong wedok gringgingen. Sing kandha sapa? Aku. Ora wedok iki ora wong lanang sing asli, banci sampean. Pancen aku selawase, kuwi ora tau cedak karo wong wedok, Mulane ambune ora tau. Kang, saiki ndang cedak karo aku tak keloni wis to. Enak-enak kandhane kok iso. Mosok enak. Rasane enak nglangeni. Moh ora di dhuwit. Ora sedina Mas Samra kemecer piye. Bayar kok. Kang, nek kanggo kowe Kang, ora usah
Ledek ora apa-apa, gratis ra bayar. Moh dosa. Ora dosa sapa leh, Kang? Tenan ora anu. Mengko tak pijeti aku, Kang. Mengko ora jenggelek. Ah, kowe kok penak Kok tenan. iso penak? Penak endi karo numpak bis. Ah, penak iki mengko. Ngono. Mengko aku tak jadi bondur Kang ra apa-apa. Aku didik-didik lho. Iyalah, wis to. Ora usah dibayar aku mau aku nek karo sampean gratis. Bar bayaran aku. Iya nek aku mau nek karo sampean, Kang. Mama ora usah. Tenan iki, Kang. Tenan. Ayo turu ya, turu. Ya turu. Ya, Kang, ya turu, Kang. Ayo iki sing tak goleki kok, ayo, Kang. Ning kene. Nak kene lho, Kang. Wis to iki sepi lagi ra ada wong. Iki dicopot lho ora iki. Mengko iku sing nyopot aku, Kang. Iki sing nyopot kowe. Iya. Cuk, tak ngono. Nah. Ya wis, aja ngono, Kang, pola muka aku wis piye, Kang. Ini Ketek nek ketek kok. Jaga bae kok sono ku bene. Muka aku sing Gagah. Kok iya tak bukane sik to, tak bukane dhisik. Kok malah ngene sampean, Kang? Karate wong gerang. Cepat iki piye to? Jare ora kudu anu karo wedok ana wedok keteteran kaya. Piye? Aku wedi lho Kang iki nanti bos. Perkara iki gampang, iki ora urusanku. Iya. Mula ya ngene ya. Dadi pepeling ya Ya Kang, piye? wong jontro kabeh kene iki. Heeh. Mulane kandhanono aja nganti gelar kloso nglewer karo ambene. Nek nganti nglewer ngene bakal cendhek umure ya.